وصحبه وأولاده وأزواجه وذريته وآل بيته الطيبين الطاهرين ثم إلى حضرة شيخنا سندنا وعقدتنا وعقدتنا دنيا وأخرى وأزواجه وذريته ومقدمه وأصحابه أحبابنا الإنس والجن رضوان الله تعالى عليهم أجمعين ثم إلى جميع العلماء العاملين الذين بلغونا دين الإسلام خصوصا إلى روحي من أصولهم وفروعهم وخصوصا سلف هذا الكتاب إلى رائج المسلمين والمسلمات والمؤمنين من خصوصا آبائنا وأمهاتنا وجدهم أشهد العرض إلى مغاربي وبري وبغري وخصوصا إلى من اجتمعنا هنا بسببه ولهذني على ما نوصل صالح شغل لا يلانا ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Salatan taj'aluna biha minal maqbulin wa tu'iduna biha minal maqbulin. Salatan taftahu lana biha abwabar ridha wa taysir wa tuhliku biha anna abwabasy syarr wa ta'sir. Takunu lana biha waliya wa nasira. Anta waliyuna wa maulana wa ni'mal maula wa ni'man nasir. Walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, malam hari ini di malam yang ke-17 bulan Sya'ban, Allah masih memberikan kesempatan, kelonggaran waktu dan kepastian kepada kita. Kembali malam hari ini kita masih diberi istiqomah seperti yang diminta oleh Allah, istiqomah fil ubudiyah. Malam hari ini Allah berikan kepada kita di setiap Selasa Ganjil 1, ketiga dan kelima mengikuti kajian kitab Syarah Al-Hikam fi Ilmi Tasawuf. Sekaligus malam hari ini kita kembali bisa memakmurkan Masjid Nurul Fatah wonten Raya Demak, Surabaya. Matur muga semoga pertemuan malam hari ini, perkumpulan kita pada malam hari ini diiringi Allah mengampuni dosa-dosa kita, juga dosa guru-guru kita, kedua orang tua kita, keluarga kita, saudara-saudara kita, kawan-kawan kita, tetangga kita, kenalan kita, dan siapa saja yang mempunyai hak dengan kita, yang seiman, baik yang masih hidup, lebih-lebih yang telah meninggal dunia. Amin.
yang soleh dan solihah. Yang penting kita juga diberikan pemimpin kita, pemimpin yang adil dan bijaksana. Negeri kita juga semoga selalu dijaga dan dilindungi oleh Allah. Jadikan negeri yang aman, tentram, tenang, makmur, dan sejahtera. Yang paling penting semoga akhir umur kita semua diberikan oleh Allah kematian dengan kematian husnul khatimah, dengan lantunan kalimat la ilaha illallah, la Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-mu'allif wal musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bi asrarihi wa bi barakatihi wa bi darajatihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wala yahduru lan yen to ora hadir apa qalbu atine murid ma'a maulahu ing dalem sertane bendorone murid fi hali qiraatihi ing dalem tingkah nalikane maca Qur'ane murid. Jadi terkadang kita ini sholat, tapi sholat kita ini tidak seperti sholat yang diinginkan oleh Allah. Terkadang kita ini baca Quran, tapi kita tidak termasuk orang yang membaca Quran. Kare cilik betul ramennya yo. Terkadang kita ini baca Quran tapi tidak dianggap baca Quran karena tidak sesuai dengan yang diinginkan oleh Allah. Terkadang kita puasa kita tidak dianggap, tidak sesuai dengan yang diinginkan Allah. Ya, itu disinggung oleh Nabi. Kam min shaimin laisa lahu min siyami ilal ju' wal atas. Banyak sekali orang yang berpuasa tapi tidak dapat apa-apa, cuma dapat lapar dan dahaga. Wa kam min musallin laisa lahu min sholati illa ta'ab. Banyak sekali orang yang sholat tapi tidak dapat apa-apa, cuma dapat capek. Wa kam min qaimin bil laili. Banyak sekali orang yang ahli sholat malam, malam bangun sholat tapi tidak dapat apa-apa. Mana katanya sholat malam itu mendekatkan diri kepada Allah. Kalau hadisnya Nabi, sholat itu menjadikan kita ini tidak senang dengan kemaksiatan, tapi faktanya kita masih suka maksiat. Nah, ini berarti sholat kita malam ini nggak dianggap sama Allah. Nah, inilah yang menjadi kendala. Kenapa akhirnya Allah memberikan waktu-waktu di dalam beribadah, dan ada waktu-waktu yang dilarang untuk beribadah, agar supaya kamu bisa mengerjakannya secara sempurna. Kalau diforsir,
Karakter manusia itu kalau kadung seneng, ndak terkontrol. Tapi kalau kadung ndak seneng juga ndak terkontrol. Nah, Allah itu yang diinginkan kamu tuh stabil, konsisten, kontinu, lurus. Dan hikmah Allah membuat waktu-waktu tertentu di dalam ibadah itu fungsinya agar kamu itu selalu memperhatikan. Kalau tidak diberi waktu, manusia itu suka menunda. Akhirnya tidak mengerti. Itulah hikmah. Makanya sholat itu ada waktu-waktu. Inna sholata kanat 'alal mu'minina kitaban mawquta. Nah, ini disinggung di sini. Tujuannya agar kamu tidak sembrono, awakmu ngerjakno ibadah itu biar tidak setengah-setengah, biar fokus. Yang kedua, biar kita niki terus menjaga tidak sampai teledor. Katakan contoh nih, sampai maca Quran niku kata tiyang maca Quran niku mboten hadir atine, mboten merenung maknane. Padahal niki dibendho kali Allah. Maca Quran dibendho, sembahyang dibendho, poso dibendho, niku Gusti Allah kodho dateng Kanjeng Nabi sallallahu alaihi disampaikan oleh Syekh Abdul Lais As-Samarqandi di dalam kitabnya Tabul Ghafilin. Innallaha kariha lakum arba'an al-abasa fis shalat wal lagwa fil qira'ah wal rafasa fis siyam wad dhahka indal maqabir. Sungguh Allah itu benci 4 perkara dari kalian yang kalian lakukan. Loh, apa itu? 1, al-abasa fis shalat, bermain-main di dalam sholat. Artinya sholat itu tidak ada ilmunya, tidak khusyuk, tidak ikhlas, tidak mengakui itu semua semata-mata pertolongan. Itu tidak suka Allah. Gak gelem ngaji wis pokoke sembahyang ae. Mboten purun pangeran. Sing dijaluk Allah itu al-muqimina shalah. Salat sing jejeg, sing sempurna, bukan al-fa'ilina shalah. Kalau hanya sekedar salat, wong kafir, wong munafik niku saged. Nggih, sing dijaluk iku sembahyang sing temenan. Ya apa? Sembahyang secara lahir iku ana ilmune, ngerti syarat rukun batale dijaga. Batin ya sembahyang napa niku khusyuk, sing dipangan hati-hati. Niate ikhlas, ojo riya, ojo pamer, ojo golek lem-leman. Terus kuduro sampai esok sembahyang kabeh iku ditulung kali Allah. Salat sing koyo ngene sing dijanjeni Allah bakal dikei perkara-perkara sing sampean butuhno. Jadi semua yang diperintah Allah itu ada sesuatu yang sangat dibutuhkan oleh manusia dalam hidup dan kehidupan. Poso, sembahyang niku kabeh dibutuhno sampean. Di balik itu ada khasiatnya niku vitamine rohani, vitamine jasmani. Lek sampean lakoni bener sembahyang, maca Quran, poso niku sing bener. Ojo pokok sembahyang ojo dulinan. Sampe nek gak ono ilmu, dene padha karo dulinan.
niku mboten tambah disyafaati ambek Quran sing ana dibendho kali Allah. Quran niku tak dono dudu gawe waca-wacaan, iku hudal lil pituduh dalan urip gayen niku. Lah sampe maca tok mesti iso gawe. Nah lak kudu direnung, difahami, terus dilakoni niku maca musib. Nggih. Nomor 3 warafasa fisyam. Allah mboten seneng wong poso, tapi lambene kelakuane ngelakoni perkara sing haram. Pinten-pinten nggih, poso tapi lambene rasa-rasa milokno wong, mripate, pecicilan, tangane nyolongan, gepukan, sikile mlaku maksiat, iku mboten dadi posoe. Yang keempat, wadhaka indal maqabir. Wong sing guyu-guyon nalika ana kuburan. Nang kuburan iku apik. Tapi pinten-pinten wong nang kuburan gak oleh apa-apa. Mestine lek sampeyan iku bener nang kuburan, mari teko kuburan niku mempeng gedhuk. Lah akeh wong melok ngubur. Nggih, mari ngubur ya pancet ndablek, sembayang aras-arasen, wiritan gak gelem. Lho niku pinten-pinten. Nah niku sing ya apa sampeyan nang kuburan nggih mboten eling mati. Nggih sing ngono tambah guyonan. Niku pinten-pinten niku tiyang. Terkadang tambah selfie-selfian. Nang kuburan niku lho sik modele bergak. Iku pinten-pinten lho nggih. Dadi niki dibendho kali Allah. Lek sampeyan nang kuburan niku guyon. Mboten ngelarang guyon, tapi ana bone. Nang masjid gak oleh. Masjid itu gak dikir, itu digawe guyon, itu digawe bahas, sampean bahas panganan, bahas dunya. Sampean nang bahas dunya niku sing krungu wong dikongkon ndongakno, muga-muga bangkrut, muga-muga gak niku dikongkon ndongakno. Nggih. Untung mboten ndongakno elek ya, ndongakno niku dikongkon niku sunnah. Aman ngurus panganan, tak dongakno kon ngurus wong ya. Ya apa sampe dongakno kowe ngoten nah. Nggih, ndak oleh. Nang masjid iku gak oleh urusan saliyane Allah. Kudu nang Allah. Fi buyutin adzinallah an turfa'a wa yudhkara fiha ismu. Kanggo mulyakno asmane Allah, nyebut asmane Allah, nyucekno asmane Gusti. Nggih, masjid nggih oleh panganan nyekre nggih pundi. Nggih, lha niku iso apa? Iku dikeki kanggo sapa? Kanggo wong ngaji sampeyan yo gak ngerti. Nggih, kadang masyaallah anjene wong niku wis ngoten niku. Nggih, gak ngerti karepe. Yo sebetulnya ngerti tapi apen-apen nopo. Kadang dielingno yo ngaku kan. Apa salah? Sampeyan takoni sing ngekeki sego, ngekeki jajan ya. Yo kanggo sing ngaji ora kanggo wong sembahyang nyengkre ngono. Niki lek mboten ngaji jajan mboten wonten niku. Sampeyan takoni iki seksi pendidikan, seksi pengajian Ustaz Panji. Niku digawe kanggo wong ngaji. Sampeyan nek gak ngaji ojo digombo jajan balekno. Lho, utawa sampeyan njaluk izin ngapunten kula. Mboten ngaji jajan mboten wonten lho saya setu. Wong niku digawe kanggo kula tuturno nek gak sampeyan niku caplak-caplok ae. Niki lek wong kepengin dadi wong apik temenan yo hati-hati, sembrono. Nggih. Walidzalika mongko krana arai mengkono-mengkono nertepno. Ono arai mengkono-mengkono pangeran bagi-bagi waktu supaya sampai niku iso fokus, iso
khusyuk iso boten sembrono ayana nentokaken sapa Allah laha maring taat auqatan ing pira-pira wektu tako kang tumiba apa taat fiha ing dalem auqat. Akhirnya sing akeh menungso niki gak iso fokus sembrono Allah gawe waktu jret subuh jam piro sampai jam poso mulai kapan sampai kapan ditentokno. Nek mboten ditentokno menungso niku karakternya wataknya niku sembrono. Nomor loro watak niku senengane nunda itu manusia. Coba sampai umpama beduk gak dibatasi sampai jam 3 langkangku ae. Sampai maghrib itu mboten ngalah sembahyang sampai. Buktine sembahyang ket setengah 3 kate asar baru nopo. Lho, asli umpama mboten dibatasi jam 3 mboten sembahyang. Terus saya kangguk. Nggih. Ini supaya sampai niku terus jejeg. Nggih, pratekno terus maneh dikei senggang waktu ngeten iki supaya sampean bisa menyelesaikan urusan-urusan yang belum selesai, sehingga ketika kamu sholat kamu itu bisa fokus iso sing durung mari-mari urusane niku lho. Nggih, niku nang marekno terus aja digowo-gowo nang jero sembahyang. Lho karepe ngoten. Wadzalika utai mengkono takyin ayyana la auqatan iku makna takjiriha, maknane oleh dicegahe taat fil auqati ing dalam pira-pira waktu. Iku maknane ada waktu-waktu tertentu yang tidak diperbolehkan ibadah agar kamu itu bisa terus bersiap-siap. Cek awak ini fit terus ngoten. Cek semangat oleh nglakoni ibadah. Wa qulu utawi dawuhe yang sonet rupane liyakun himmatuka iqamatas sholati la wujudas sholat fama kullu musallin muqimun. Liyakun becik ono apa himmatuka tujuan utama sira ana iku atas sholati ngedekno sholat la wujuda sholati ora mujudaken sholat mawon. Jadi hendaknya ketika kamu sholat tegakkan sholat, jangan asal mengerjakan. Ojo karo ojo asal bangun niku sing kuat. Kok nek bangune gak kuat ngerubuhi awakmu dhewe. Nggih, niki karepe oleh untung tibake tambah dibendo kali anak kamu bermain-main. Ngoten. Karepe lak bangun omah, cek tinggoni kowe iki. Tapi nek sampean pokoke asal bangun, mboten tambah slamet sampean. Sing ono belai. Nggih, lalek asal atau mulu kok gak sembahyang ae, iya tambah belai cah. Wong gak sembahyang niku diancam 15 siksa kali Allah. 15 siksa disiapkan oleh Allah bagi orang yang tidak sholat. Niku dawuhe Nabi, man tahawana bis sholati aqaballahu bi khamsata asyara uqubatan. Sopo sing gampang urusan sembahyang taraka as-sholata, tahawun niku ninggal. Maknane sing dimaksud ninggalno sembahyang, gak sembahyang. Niku disiksa Allah 15 macam siksa. Sittatun minha fid dunya. 6 siksa diberikan saat di dunia. Wa salasatun indal mauti. Wa salasatun fil qabri. Wa salasatun indal ba'si minal qabri ay yaumal qiyamah. 6 nalika nang donya, 3 nalika sakaratul maut, 3 nalika nang kuburan, 3 nalika besok ditanekno teko kubur. Nggih niku dina
Wa amma sittah allati fid dunya. Dengar. Niku enggak sembahyang. Niku wong lek gak sembahyang nang dunya dikek siksa 6. Napa siksa sing pertama? Yarfa'ullahu anhu al-barakata fi umrihi wa rizqihi. Umure dicabut berkah, rezekine dicabut berkah, dadi umur niku mboten barokah. Rezeki mboten barokah, gak sembahyang niku wis rugi. Umure gak barokah, gak oleh manfaat ngoten lho nggih. Sampeyan umur niku modal utangan. Sampeyan dikek umur niku modal yang sangat berharga. Dengan umur itu kamu bisa mendapat surga, niki lek wong abid nggih. Dengan umur itu kamu bisa masuk neraka. Wong murid, dengan umur itu kamu bisa mendapatkan ridhonya Allah. Dengan umur itu kamu bisa mendapatkan murkanya Allah. Lah wong arif, dengan umur itu kamu bisa bertemu dengan Allah. Dengan umur itu pula kamu terhijab dari melihat Allah. Ini kelas-kelas namanya orang abid ya umur itu gen ngejar swarga nggih nek murid ngejar ridane Allah pundi nggih niki lho kayak gak barokah loro wayam sahullahu nurussolihina fi wajhi nur soleh diilangi wis gak kelebu wong soleh ya wis golongane tolifin ahli neraka ahli dibendho kali Allah wong sing dihijab saking Gusti enggak sembahyang. Yang ketiga wa kullu amalin la yuqbalu lahu la yujaru lahu min Allah. Semua amalnya ditolak oleh Allah, tidak diberikan pahala. Sampai haji, sampai poso, sampai sedekah, tapi gak sembahyang, niku ditolak kabeh kali. Masih sampai haji ping 1000. Poso sampai awakmu kali belum kali kulit, lek gak sembahyang kabeh niku ditolak. Niki siksa. Dudu siksa dibekek-bekek boten. Nggih. Nomor 4 nggih, wa du'a'u la yarfa'u lahu ad-du'a ila samai. Dungane boten diangkat kali Allah. Artine boten diterima. Jadi dungane niki ditolak, didandangi. Boten dirungu kali Allah. Niku lek gak sembahyang. Nggih. Nomor 5 dosane wong sing gak sembahyang, siksane wong sing gak sembahyang. Niki teng donya nggih dicabut bagian oleh dungane sinten wong-wong sing jadi boten kelep astagfirullahaladzim li wali walidayya wali jami'il muslimina wal muslimat. Niku pirang-pirang wong lek bar sembahyang dongano. Lek wong gak sembahyang gak oleh dungane niku. Wong sembahyang niku delok assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Assalamu alayna wa ala ibadillahis. Niki dungane wong sembahyang sak donya iki mesti kudu maca niki syahadat tasyahud. Sembahyang nek boten maca niki boten sah. Kelebu wong saleh sing didongakno. Lah wong gak sembahyang nur saleh dicabut. Lho kehilangan oleh donga. Nah, nomor 6 sing parah niki watan kutul khalaiq fi darid dunya. Semua makhluk di dunia memurkai dia, mendurhakai dia, melaknat. Lho tadi kabeh barang sing ana dunya niki benda mati maupun benda hidup melaknat orang yang tidak niku siksa nang dunya. Siksa nalika sakaratul maut, innahu yamutu dalilan, innahu yamutu jari'an, innahu yamutu aksyanan. Matine dikei mati ino, loro matine nelongso. Loro dikei kondisi luwe, telu dikei kondisi
Wis bayang oleh sampean wetenge luwe ya apa. Nek ngelak ya apa sampean. Nggih. Niku siksa kanggo gak sembayang nalika sakaratul maut. Wa fil qabri nang kuburan iki siksa telu. Kuburane disempitno sampai belum-belum iki merata. Dadi kuburan iku ana sing jembar, ana sing jembar itu kanggo sing sembahyang, sempit kanggo sing gak sembahyang. Kempit nek saya merokok. Loro kuburane diuripi geni neraka. Dipanggang nang kuburan. Niku gak sembahyang. Nomor 3 di jerone diiseni ula sing bagian nyucupi nyiksa nang jero kuburan. Ula iki jenenge sujak. Nggih, sujak ula jenenge. Niku bagian nyucupi wong sing dikepit kuburan. Nggih. Telung siksa nalika dina kiamat. Nggih, niku hisabe diiwu-iwu kali pangeran. Dibendho kali pangeran. Terakhir diuncalno teng pundi? Nggih, Demak diuncalno teng neraka. Nggih. Ane salat niku perhatikan nek wis sembahyang, sekarang meningkat. Perbaiki salatmu, terus lakukan perbaikan. Kita ilmui, kita berusaha khusyuk hadir, kita berusaha ikhlas, kita berusaha menjaga makanan, pakaian, tempat kita harus menyadari dan mengakui semuanya ini semata-mata pertolongan. Lah kalau itu yang kamu lakukan, kamu mendapatkan khasiat-khasiat sholat. Khasiat sholat banyak sekali, khasiat dohir maupun khasiat batin. Benar yuk ngaji terus. Tenggene kitab Tabul Ghafilin disebutno, tenggene kitab Al-Ghunya gadane Syekh Abdul Qadir Jailani, kitab Durratun Nasihin, sampeyan ngaji nggih supaya sampeyan sembahyang niku. Fama kullu musallin mongko ora saben-saben wong kang salat. Tidak semua orang yang salat iku mukimun diarani wong sing jejekno sembayange. Tidak semua orang yang salat salatnya itu tegak dalam tanda kurung sempur. Sing akeh wong sembayang iku sembayange boten tegak, boten sempur. Niki sesuai dawuh Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fal musalluna katsirun wal muqimuna qalilun fa ahlul asbahi katsirun fa ahlul qulubi qalilun. Wong sing jejekno sembahyang, wong sing sembahyang nglakoni sembahyang niku akeh. Sing jejekno sembahyang sethithik. Wong ahli dohir niku akeh, tapi sing ahli batin niku lho. Dadi lompoe wong sing sembayange sempurna niku kaya dene lompoe wong sing nambani ati ahli batin niku sulit. Nah, nggih penyakit spesial dokter spesialis ku lompo sing akeh dokter nopo dohir niku akeh. Dadi sing akeh sobat niki sinyalemen dari kamit musallin. Kam niku kalimat akeh wong sembahyang tapi sembayange durung maksudnya durung jejeg iku gak sempurna. Mboten dibarengi ilmu, boten ikhlas, boten khusyuk, sing dipangan ngawur niku pinter-pinter. Sampeyan koreksi dhewe awake dhewe-dhewe. Sampeyan gerayangi citoke dhewe. Nggih. Ya. Binasbi yakunu lawan nasobe lafat yakun. Ba'dalamike ing dalam sakwise lafat lamke. Ala annahu ing atas satemene yakun niku taklilun dadi keterangan lima maring barang qoblahu kang sadurunge ma. Liyakun niku bisa dibaca dua. Bisa liyakuna, bisa liyakun. Kalau liyakuna berarti sambung dengan kalimat sebelumnya. Dia alasan
kenapa Allah itu membuat taat itu bermacam-macam. Kenapa Allah itu membuat taat itu ada waktu-waktu agar kamu dalam taat bisa mengerjakannya secara sempurna, bukan sekedar mengerjakan agar liyakuna. Nek sampean maca naso, kalau Anda membaca liyakun berarti ini pedot atau bahasan sing arep pembahasan baru. Becik ini hendaknya kamu itu sholat jangan mbok yo sekedar sholat ojo sembahyang itu sing temen mbok yo iku poso ojo angger poso sing temen mbok yo iku ngaji ojo angger ngaji yo sing temen mbok yo maca Quran iku ojo angger maca sing temen. Lho niku maksude pedhot liyakun lam niki lam amar. Nek cara ilmu nahwu sampe belajar ilmu nahwu lam amar perintah mbok yo perintah nggih dadi kenek diwaca liyakun kenek sampeyan maca liyakuna diwaca nasab yo kenek nek liyakuna alasan taklil dari kalam sebelum innama lawana nggih sak temene gawe werna-werna sapa Allah laka maring sira atau ati ing pira-pira ketaatan kata latamula sehingga ora bosen-bosen sira. Jadi niki kalau ini keterangane Gusti Allah gawe taat macam-macam itu supaya sampeyan gak bosen. Cek ngerasa nikmat, cek ngerasa enteng ngelakon ini. Wa hajara lan nyegah sapa Allah ing taat alaika ing atase sira fil awqati dan pira-pira wektu. Hatta lan nasroha ing ora drembo sira. Lah Allah membagi waktu-waktu sholat, sebagian dilarang, sebagian diperbolehkan. Iku tujuane li ajli ayakuna karena arahe tono apa hambuka sejo hati sira iku iqamata sholati ngedekno sholat la wujuda sholat agar kamu bisa sempurna dalam mengerjakannya, tidak asal-asalan. Ngoten maksudnya. Fa innahu mongko sak temene mengkono bosen lan mongso-mongso iku idan tafaya tatkalane dadi nafi apa bosen lan mongso-mongso amkana mengko mungkin apa taujihul ihtimami ngedepaken sejo hati ila kuduri iqamati sholati maring nekani jejeke sholat sebab sing dadekno sampeyan iki boten saged sempurna sembahyang nggih niku penyebabe krana sifat bosen loro kekeselen sebabe kakean gerak mulai wis tiba bosen akhire abot ngelakonine nek wis abot suwe-suwe diting nggih niku perlune digawe macam-macam karena karakter manusia itu bosenan. Nek dikei taat iku mek siji tok bosen mungkin menungso. Ge macam-macam ana poso, ana sembahyang, ana sedekah, ana maca Quran, ana haji, ana umroh biar sampeyan iki bisa refresh ngoten lho. Mboten fokus siji tok. Padha karo panganan niku lho nggih. Nek sampeyan mangan sak macem kan bosen. Ketika timbul bosen, sampeyan gak akan mau makan. Males pisan mangan niku. Niku nek bosen. Semono golek taat itu digawe sak macem. Ketika sudah keluar rasa bosan, maka dia tidak akan mengerjakan. Seperti makanan, ketika kita bosan, kita nggak akan makan. Nah, kayak gitu. Makanya Allah membuat bermacam-macam. La ilaha mutlaqi wujudiyah. Ora krana mutlaqe wujude salat. Wa khusus suratiyah lan kasile gambare salat. Bukan sekedar mujudno sembahyang tok, tapi ya apa sembahyang niku iso sempurna. Bikhilafima berbeda kelawan barang ida wujida tatkalane detemu apa bosen kali mongso-mongso niku paenau mongko sedune mah iku layak ora ana iku ma'auma sertane bosen lan mongso-mongso apa itqanun baku kayak kuat
matere menungsone boten dibatesi niku muangan ae terus. Dicaplok ae waktu ke sebuah kadung seneng nggih. Nah Allah nggak suka kayak gitu. Setitik tapi istiqomah itu jauh lebih baik daripada banyak tapi putus. Makanya Nabi menyampaikan ahabul amal ilallah adwamu wa inqallah. Amal yang paling dicintai Allah itu amal yang istiqomah walaupun sedikit. Bukan banyak terus mandek. Mending nglakoni maneh. Itu enggak suka Allah. Ngaji enggak, kadung ngaji sedina, kadung prei. Kadung turu sedina, kadung melek sedina. Niku elek. Gak cocok menungso rusak kena awake. Tapi lek konsisten iku sing aku ae turu ae kerja niku sip. Nggih. Wa fi batin musahi nisa niki. Wa fi batin musahi ya. Iki kula tutup naik kula waca tok nih pun mantun ora. Wa fi batin musahi. Lan iku tetep kita setengah pira-pira naskah. Liyakun utai nganggo dawuh liyakun bil jasmi lan waca jasm. Ini kau dukure liyakun kena diwaca liyakun kena diwaca liyakuna. Ayakun ngomong liyakun iku kalaman kalam mustaknafan kang digawe kawitan berarti diwaca liyakun putus dari kalam sebelumnya. Ini kalam sendiri. Wa iqamatus sholati utawi ngedekaken sembahyang iku al-muradu ta'ala dikarepaken guna ing dalem kene-kene iqamatus sholat iku khiftu hududiyah ngreksa pira-pira pelanggarane sholat sing dimaksud iqamatus sholat itu ya apa sih? Memperhatikan peraturan sholat seperti kita ketahui syarat rukunnya batalnya ma'akhib disiri serta ngreksa ati ma'allahi serta Gusti terus atine ya dijogo ojo sembahyang tapi atine madhep nang saliyane Allah awake madhep atine berpikir merenung pada selain Allah itu tidak iqamatus sholat. Jadi yang dimaksud iqamatus sholat melakukan syarat rukun menjauhi batalnya terus hati kita terjaga dari menghadap pada selain Allah. Fala yahnaliju mongko orang pemerentek sapa Allah fi ing dalam sirri. Gusti Allah gak kerentek nang jero atine. Niku ojo sembayang ngoten niku mboten iqomah jenenge. Wa khusus lan den khususaken ora salat didikri kelawan disebut duna sair ibadah ditutur sekerene bro. Kenapa? Di sini yang disebut cuma sholat. Toat-toat yang lainnya tidak. Sholat ini mewakili semua ibadah. Lek sholatnya api kabeh melok. Bukan berarti sing dikongkon sholat toh. Semua ibadah itu harus kita kerjakan sempurna. Tidak boleh asal-asalan. Nah, li'anna dzalika karena sak temene mengkono ikhlas iku aksaru maluwe akeh-akeh barang yang kan tumi bokong via ing dalam ibadah summa asyara. Kemudian sekarang Yai Musonef menyebutkan khasiat-khasiatnya sholat. Kalau kita sudah mengerjakan secara iqomah, apa sih yang didapat bagi pelakunya? Nah ini dapat kita bahas pada pertemuan yang akan kalam hikmah berikutnya pasal yang ke-129. Mugi-mugi diparingi panjang umur saged kepanggih malih dalam pertemuan yang akan datang. As-shalatu tuhratun lil qulub wallahu a'lam bissawab. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi ya rabbi bil mustafa balil Sallallahu alaihi
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Walhamdulillahi rabbil alamin.